pengen nyawang neraka jahanam barat kowe. Menungso rata tenan pada iki menungsa iki. Iki menungsane. Iki ngapa ta iki? Iki ngapa iki? Kowe sapa kowe? Kowe sapa kowe? Begawan Jaya Walwil. Kowe wong Tunggul Malala. Lha iya. Kowe wong Tunggul Malala. Iya, dasar kepara nyata Kowe sing nduruk Sencaki. Iya. Sing nduruk Sencaki sing grayang Antarja, sing grayang Garakaca iya. Ah, aku sing ngalahke anak-anakmu. Kowe sapa? Lek nomor manu Gandra Gobomu sitok sumbari kari dhewe mau. Baladewa aku. Lek nomor manu Gandra Gobomu sitok sumbari kari dhewe mau aku Baladewa. Hubungane apa? Aku karo kowe iki hubungane apa? Ora ana wong ngrasani kowe kok nyumbari iki sing nyumbari sapa? Ora usah silak. Ora usah kumbi. Pancen kowe Satriya Digdaya, kowe Brita Digdaya, kowe wong tuwa sing ampuh. Ora usah dadak silak, ora usah dadak kumbi ayo. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Kowe nyumbari Baladewa ya ngono apa piye? Aku ki ora nyumbari sapa-sapa ya, Mas. Astagfirullah. Kuwi sing gawe-gawe iki sapa? Aku ki ora tau nyumbari sapa-sapa. Nah, arep nyumbari Baladewa yo iki menungsane ning ngarepmu iki. Iki Baladewa ning ngarepmu iki. Iki Ratu Mandura, Ratu Mandura sing selawase perang ora tau kalah. Nek karo dapurmu ing aku ning ati kalah. Aku nyembah karo kowe 20 taun tak kandhani. Iya ning iki apa perkarane? Perkarane iki ya trewek kowe. Ora tak ngono ki ra ilang glelengmu. Kapokmu kapan kowe? Mungsuh pakdheku perot-perot raimu. Rayoli binatang marang jajalan iblis lanat. Baladewa disumbari. Slagine Senopati sing Digdaya Sekti Alintang Jaya ning perang wae ora wani nyumbari Baladewa kok kowe nyumbari Baladewa ki diapurmu kaya wah. Rupane kaya ngono kok nyumbari Baladewa ora. Alah. Amudar kowe. Anmudar kowe. Mesake ora dirasa kamanungsan. Matur nuwun Raden. Yo. Kowe wong Tunggul Malaya. Leres. Napa kowe? Duka. Wonten napa-napa kok diajar kok ulane. Mergane ngopo? Ora perang. Perang karo sapa? Perang kali Raden Sencaki, Raden Nontarjo, Raden Kanjeng Kaca kula. Kula undurke kok terus enten wong nesu. Duka sinten nika wau? Baladewa napa sinten? Baladewa. Napa Baladewa kok radio praseke. Matal-matal. Kowe wis tuwa aja melu-melu mundur. Nggih. Sampeyan sinten? Werkudara. Nang Werkudara.
Raden Werkudara sing kaloka konjang menika. Iya. Nih. Tunggu HP kok mana? HP.